Wal maqalatu lan utai maqalah as-saniyatu kang kaping pindho wasalasuna lan 30. An Sufyan Ats-Tsauri den riwayataken saking Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah. Annahu stune Sufyan Ats-Tsauri suila iku den takoni. Sapa Sufyan Ats-Tsauri anil unsi saking ngerasa aring, ngerasa nyaman billahi kelawan Gusti Allah taala halim maha luhur sapa Allah. Ma huwa ma utai apa suwiji-wiji huwa iku al-unsi billah. Faqala mongko nuli ngendika sapa Sufyan Ats-Tsauri ai Sufyan tegese Sufyan. Allah tasta'nisa bikulli wajhin sahbihin. Utawi unsu billah Allah tasta'nisa iku yen to ora ngrasa aring sapa sira bikulli wajhin kelawan saben-saben wajah sabihin kang mencorong ai musyrikin tegese kang mencorong wala bisautin lan ora kelawan swara thayyibin kang bagus ai ladzidin tegese kang enak fisama ing dalem den rungu wa sarihin lan kang jembaraken fil qalbi ing dalem ati wala bilisanin lan ora kelawan lisan fasihin kang fasih ai jayyidin tegese kang bagus. Jadi makalah yang ke-32 meriwayatkan tentang dauhnya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri ini suatu ketika beliau pernah ditanya tentang resep atau rahasia al-unsu billah. Apa Sufyan Ats-Tsauri iku nek ibadah iku kok iso ngerasa nyaman karo Gusti Allah. Artine wong napa? Sufyan Ats-Tsauri ini kan salah satu imam tabi'in. Jadi artinya penggedene tabi'ut tabi'in. Nah, ada suatu ketika orang yang bertanya kepada Sufyan Ats-Tsauri, pripun carane ngerasa aring utawa ngerasa nyaman dengan Allah sehingga nek ngelakoni ibadah itu ndak sama sekali merasa terbebani, justru malah napa merasa napa nyaman. Dawe Imam Sufyan Ats-Tsauri Allah tasta'nisa bikulli wajhin sabih wala bisautin thayyib wala bilisanin fasih. Carane sampeyan itu kudu ora ngerasa seneng karo wajah sing ganteng, karo swara sing enak lan lisan sing fasih. Lan lisan napa? Sing fasih. Jadi ketika kamu tidak merasa terpikat atau nyaman dengan wajah sing apik, swara sing apik, lisan sing apik, maka disitulah kamu akan merasa nyaman dengan Allah. Dengan Allah. Ini sepele, tapi ketika kita praktekkan di kehidupan sehari-hari kita sulit. Satu contoh masalah kita dengan tartilul Quran. Kita dengan tartilul Quran itu apakah memang betul kita seneng ngrungokno Qur'ani utawa seneng swara sing apik ketika maca Quran. Ketika sampean melok napa sholawatan, iku sampean seneng sholawate utawa seneng suarane utawa seneng wong sing sholawat ganteng. Nah, itu ya istafti qalbak gitu. Artinya kita tanya kepada diri kita sendiri. Artinya ketika kita demen sholawat, tapi nek kon sholawat dhewean di omah bar salat iku ketoke males kabeh. Tapi nek bareng-bareng apa meneh sing napa sholawatan ganteng, suarane penak, itu lagi napa semangat. Itu kan berarti bukan karena sholawatnya, tapi karena suarane penak, karena suarane penak sing sholawatan napa disawang ya sedep kan gitu. Jadi lah cara nih ngerasa nyaman dengan Allah itu kita harus hilangkan rasa nyaman dengan itu semua, nyaman dengan wajah sing apik, nyaman dengan suara yang bagus, nyaman dengan lisan yang
fasih. Baru ketika kita menghilangkan rasa nyaman terhadap hal itu, kita bisa merasa nyaman dengan napa Allah. Niki dawe Sufyan Ats-Tsauri. Wal maqalatu salisatu wassalasuna. Wal maqalatu lan utai maqalah as-salisatu kang kaping 3 wassalasuna lan 30. Ani Ibnu Abbasin iku den riwayataken sanging Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anahustuni Ibnu Abbas kala iku ngendika Ibnu Abbas ngendikane az-zuhdu salah satu ahrufin. Az-zuhdu utai zuhud iku salah satu ahrufin telu pira-pira huruf. Zayun rupane za wa haun lan ha wa dalun lan dal. Fazayu mongko utai za zatun iku sangu utawa bekal lil maati kedue akhirat. Ailil akhirati tegese kedue akhirat. Wa huwa lan utai zatun lil ma'at taqwallahi iku takwa marang Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah. Wal haulan utawi hae iku hudan pituduh lidini marang agama. Ai sulukun tegese ai suluku tarikin tegese ngambah dalan yusilu kang numekaaken apa tarik ila tariqati marang dalan al-Muhammadiyah kang bangsa Muhammad. Wadalulan utai dali dawamun iku ngelanggengi alat taati ing atase ketaatan. Dawamun iku ngelanggengi alat taati ing atase ketaatan. Jadi sahabat Abdullah ibnu Abbas ngendikan bahwa lafal zuhud itu terdiri dari 3 huruf. Yang pertama adalah za, yang kedua ha, dan yang ketiga dal. Za itu isyarah zatun lil ma'ad. Artinya orang itu kalau zuhud maka orientasinya itu pokoknya urip yo golek bekal kanggo napa akhirat. Bukan berarti meninggalkan dunia, tidak. Artinya prioritasnya itu ya mencari bekal untuk nanti ketika di akhirat. Ini orang yang zuhud karena za itu isyarah lizat az-zatuna balil lil ma'ad. Makanya wong niku zuhud berarti orientasi atau cara berpikirnya itu ya memang isine mau golek bekal no akhirat. Kemudian walha'u hudan liddin. Kalau bahasa sekarang itu on the track. Wong nek zuhud itu on the track, tidak mungkin belok-belok. Karena zuhud itu haknya itu hudan liddin, artinya selalu mengikuti petunjuk agama. Artinya selalu mengikuti apa yang diperintahkan oleh Nabi Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Gusti Allah. Niki maksudnya hudan lidin. Cara saat ini kan on the track itu artinya wis tracknya wis bener wisan, ndak menggok. Kemudian yang terakhir dal, yang dimaksud dal itu adalah dawamun alat taat. Jadi continue atau selalu taat terhadap nama Allah. Nah, dawamun ini yang sulit. Kalau taat kan kalau kadang-kadang itu isek gampang, tapi nek dawamun istiqomah untuk melakukan ketaatan ini yang sulit. Wal maqalah tulan utai maqalah ar-rabi'atu kang kaping 4 wa salasuna lan 30. Kala iku ngendika sapa Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yen tegese Ibnu Abbas fi maudhi'in ing dalam panggonan akhara kang weneh. Az-zuhdu salah satu ahrufin utai zuhud iku telu pira-pira huruf. Az-zayu tarkuz zinati, utai zae iku tarkuz zinati tinggal pepaes. Wal haulan utai hae iku tarkul hawa, tinggal kesenengane nafsu. Ai mahbubatin nafsi, tegese pira-pira perkara kang den demeni nafsu. Wadalulan utai dale iku tarkud dunya, tinggal dunya. Bayani ad-dunya min sana il khalqi. Jadi dunya iku rupane apa? Min sana il khalqi, rupane atau saking pengeleme makhluk.
wa minat tanaumilan saking enak-enakan wa tawassuilan gawe kajembaran fil ma'akili ing dalam pira-pira panganan wal masyari bilan pira-pira ombenan wal malabi silan pira-pira penganggo wal masakinilan pira-pira omah Di tempat yang lain Ibnu Abbas itu pernah juga menyampaikan bahwa zuhud itu zaknya tarkuz zina. Jadi wong nek zuhud itu dikatakan di sini tarkuz zina. Zaknya itu tarkuz zina. Artinya tinggal nopo menghias diri. Haknya tarkul hawa, ninggal kesenengane nafsu. Kemudian dalnya tarkut dunia, ninggal nopo dunya. Jadi wong iku nek wis isok tarkuz zina, tarkul hawa, tarkut dunia, di situ baru dia dikatakan orang yang nopo? Orang yang zuhud. Jadi tarkuz zina. Tapi jangan kemudian kita mengatakan orang kalau menghias dirinya dengan pakaian yang bagus itu kemudian ndak zuhud. Jadi thariqahnya beda-beda. Jadi saya punya guru itu Habib Salim itu Masya Allah kalau macak itu stop. Jadi artinya sarung, kemudian baju, jubah sama rida itu warnanya harus sama, biru-biru kabeh. Ijo-ijo kabeh. Jadi satu style. Apakah kemudian orang yang seperti itu kita katakan tidak zuhud? Tidak. Karena para ulama itu menghiasi dirinya dengan seperti itu untuk sebagai thariqatut dakwah. Maka dalam Marakil Ubudiyah dijelaskan oleh Syekh Nawawi bahwa ketika orang itu menghiasi dirinya, artinya menggunakan pakaian yang bagus, supaya dekne itu isok dipandang karo napa uang. Sehingga ketika dia dipandang oleh orang lain, dia akan lebih mudah untuk nasruddin, untuk nasrul ilmi. Maka itu juga dikatakan adalah penggawean sing napa ukhrawi, artinya penggawean sing bangsa napa akhirat, bukan fi'lun napa duniawi. Itu saya catat kemarin, saya takut lupa ibaratnya. Jadi teksnya itu gini. Lau qasatta bilubsis siyab wa na'al wa nahwi dzalika ayyakuna laka ta'zimun indan nas au mahabbatun indal masyayikh wal a'immah litatamakkana min ta'yidi mazhabi ahlil haq wa nasril ilmi wa haddin nas 'alal ibadah la lisarafi nafsika min haitsu hiya wa la lidunya tanaluha la sara zalikal amru khairan wa sara fi hukmi a'malil akhirah. Jadi nalikane wong iku macak kelawan bagus, sarunge yo BHS ngono. Kemudian apa? Kelambine yo kelambi sing apik. Tapi tujuannya apa? Tujuannya ben dekne entuk simpati orang lain. Simpati orang lain itu tujuannya bukan cek dipuji, tapi tujuannya litatamakana, supaya dia lebih mudah untuk ta'idu mazhabi ahlil haq wa nasril ilmi. Tujuannya untuk napa? Nasrul ilmi. Maka soro amalul akhirah itu jadi amal napa? Akhirat. Artinya itu juga dikatakan hal yang napa? Yang baik. Itu zaman dulu Syekh Nawawi sing ngendikan. Zaman saiki coba sampean dakwah nganggo sepeda ontel, kira-kira dirungokno wong gak dianggap, malah dikira jaluk. Jadi itu, maka dawuhe Syekh Nawawi dalam Marakil Ubudiyah itu zaman sekarang sangat relevan sekali. Dan itu ternyata tidak hanya bagi para ulama saja,
tapi itu juga dianjurkan bagi tulabul ilmi. Maka terusannya dalam Marakil Ubudiyah dikatakan waqala ba'duhum wa yambaghi ayyakunal ulama'u wa talibul ilmi fi zamanina hadza ahsana siyaban wa a'zama imamatan wa ausa'a naba'ak maman minal juhala ayliyakunal ilmu qawiyan naba'adhi aziman. Jadi ini iso itu fi zamani, nah zamane wong biyen. Itu nek iso para ulama, para tulabul ilm itu ahsana siaban, bagus nono apa pakaiane. A'zama imamatan. Wah iki ndak biasa nganggo imamane. Iso imamae sing tingkat napa? 5 mbok tingkat napa 7. Wa ausa'a akmaman. Lengan klambine iku sing napa ombo. Ben napa? Tadi liyaku nal napa ilmu qawiyan napa aziman, tujuane li ta'zimil ilmi. Oleh karena itu di sini juga mengutip kalamnya Imam Abi Hanifah. Imam Abi Hanifah itu qala li ashabi. Jadi dawan marang para murid-muridnya azimu amaimakum wa wasi'u akma akum li alla yastakhifan nasu nabil ilmi wa ahli. Jadi awakmu nek nganggo kambi ku sing apik, nek nganggo imamah sing gedhi, ben wong iku gak ngremehno ilmu, gak ngremehno ahlul ilmi. Makanya ini tujuan para ulama ketika menghias dirinya dengan pakaian yang bagus dan seterusnya. Ini karek niate. Ini niatnya seperti itu ya soro amalal akhirah. Nek amali nek nganggone ngono tapi menarik lawan jenis ya beda mana itu. Jadi itu niatnya para ulama itu seperti tadi. Walha utarkul hawa, tinggal kesenengane napa nafsu. Tarkul hawa itu tinggal kesenengane nafsu. Jadi ketika sampean dihadapkan pada masalah awakmu wiridan sing suwi apa ganti popok anake, itu kira-kira nafsune sampean berontak ke yang mana? Nafsu sampean berontak ke yang mana? Kira-kira mending awak-awakan ini mending apa? Zikir ae sing suwe ben sing wedok napa ganti popok. Ndak, pokoke kira-kira nafsumu sing gak terima iku sing ndi? Ya iku sing lakoni. Jadi kira-kira zikir karo ganti popoke anak iku abot ganti popoke anak wis ganti ana popoke anake. Karena itu termasuk bagian dari tarkul hawa. Kemudian ad-dal, jadi zuhud, dalil lafal zuhud itu dikatakan oleh Ibnu Abbas tarkut dunya. Jadi ninggal napa ninggal dunya. Artinya ninggal dunya itu ninggal apa? Tana'um wa tawassu napa fil ma'akil wal masyarib napa wal malabis wal masakin. Jadi nek duwe akeh tapi ora tana'um kan ya padha ae, bisa dikatakan zuhud juga. Ngono ya. Karena nyatanya para ulama ya ndak semuanya dalam keadaan apa? Dalam keadaan ekonomi yang terbatas. Banyak juga ulama yang di situ apa? Juga dalam keadaan yang berkecukupan. Nikmal malus soleh li rajulin napa soleh. Saapi-apike bondo iku bondo sing apik yang dimiliki oleh orang yang bagus. Karena tasarrufe napa tasarrufe jelas daripada di wekno wong sing bedugal-bedugal dinggo mabuk, dinggo ngene dan seterusnya, lak mending sing sugih iku wong sing napa